Aduh, berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku masak gawe kancan bambu ya guys ya. Ikan ayam udah kok kosong ya. Wow, kayak itu. Kemarin ya guys ya, ini dan hasil pilihannya ada cukup. Guys, penampakannya niku terus matang guys ya guys ya. Matang kabeh iki kerupuke gosong. Goreng gosong guys. Kering. Mie telur kok ya dadi aki ya, Mak? Mie telur. Ngene artinya. Ya, iki guys, iwakku. Iki enek endoke, terus kerupuk. Iki enek tahune. Wis ngene tok ae segone. Sendok tahu
tengahnya mak. Tengah. Katanya kok angannya ngene. Ya. Itu kayak kupuk tinggal rapi ini tinggal. Guys, go. Lo ngene iki kayak kerupuk. Kerupuknya ditaruh di tas ya guys ya. Ini wis. Terus dawetnya tuku ngene Mas di guys toko 12 nang. Tapi tunggu. Biji roll empat mau dibuih satu guys 36 dibuih satu di wes lah yo wes bener ngono ya mak lah di petuk ya ambiar yo mak yo lah yo aku mang ngene tok lho perkara pasar ku nang iki iki parane sesek iki arepe tak delek ning pom iki guys es dawet ambek iki tak terus dadi bencane ngene guys ndok iwak kerupuk gosong sing goreng iki guys aku mang kering mie ambek es dawet ngono guys bancane pamku karo Mbak Umi. Mang balam wis beda. Tambah rezekine. Amin. Nah, teronane wis bar, Mbak. Awas hati-hati saya. Lah yo gak dipapak apa piye iki mang bocah-bocah iki? Kok yo udah dhewe iki. Lah yo ucul dhewe-dhewe ya, Mbah yo. Gak paling, Mbah. Pokoke pencengku wis teko. Guys. Ora. Mendarat tidak kurang ada Mbah iki, Mbah. Wis mau rejoki, Mbah. Ya, adem. Tak kira kene nggone Mbak Sum. Ndak manen teko kono iki Mbah Pasam. Ngene kilo sedeki pesen bensin. Gak kurang ada. Lambe arum ora kok. Arum yo dikon mendarat. Ya. Masa? Waduh ya Mbak, tak kira nggone Mbak Sumi Mbak. Mbak Sumi iki lek pas aku ngayal lembe makku. Mbak Sum tanggal 6 likur tri iya paling Riki aku ngono. Lah kok teko Selorejo iki Mbah Pasam. Iya. Hati-hati lho ya, aku sudah punya kok. Lah kok malah ketangkal wong kono piye? Arumem piye arum. Mewah romo. Ngono. Walah, ndek mang ngerok saiki ndang kudung iki. Iso balik. Iya. Cilok ayam suwir. Duh, silangan iki seru-seru. Siapa? Kejang. Alaikum. Ya. Ya, apa nagian? Nagian mau lewat sana. Baru ya aku, coba. Bukannya apa? Baru ya aku. Gembira enggak? Jadi Kadang 12 rono. Yo nek kene kan biasanya kan angel to. Kacang apa panas? Wah. Di mana nang kita yo mau buyan yo. Itu cilok batu guys. Mana ayam sudah enak tapi. Kalau sebelah lagi, kayak ini enak gitu, Mbak. Nah, apa? Lok. Somek. Cilok. Jadi kan ciloknya bunder. Kayak anak Mbak cilok jadul. Nah, nih.
tahu. Jadi bumbunya kalau bumbu seblak lah. Ngambunnya barang itu kayak ini enak ya. Kalau seblak. Nah, ini nih yang belum nyeblak nih mau aja nih. Toko-toko. Jadi dari berapa beli? Seblak sih. Sebenarnya mimin apa tegal dia tegal. Mimin siapa? Mbak mimin juga bakso. Mimin juga. Mama ini.